tiang bangunan praktakan yang bangunan neka dia lengeran anjrakan bot beto arum anjrakan bot beto arum kadeliring tameran nomre zakaran gantung kongas gandane zakaran gantung kongas gandane mawerarat renaning dia mawerarat renaning dia zakaran gantung dandane wawe rarat letaning dia jembolas jemone kuning wis lawas ketemu maning jembolas palimana wis lawas pola kedanan ireng-ireng camparane kecairan sapa ngarane balung-balung langka daginge sing ditulung langka elinge ali-ali ilang matane aja lali karo kancane Rajai ini kalangan nyebut gawe dapet barangan awan-awan si meka mandung renggiling kandel sisike teka nyawangaran teka mundung kula wadi maring rabine nandur jai ninggalan ngana baik yang kudeleng awan si mega mendung tanggiling kandel sisike tanggiling kandel sisike nyawang nanti kamunduk kelawati mari rabini jera-jera kaparane jera-jera kaparane wong erang kaparane koyang kembang koyang ting jalan tangan gomet titing emang mani jambawang tambone kuning ditawat ketemu maning jambu alat zapali mantan ditawat kono kedanan jangkir gading pelolok timpane piring Kesanting hati tinggal mah koleti maning jambu alas
jambu alas jambone kuning wis lawas ketemu maning wis lawas ketemu maning irang-irang jamparane ai baca irang sapa ngarane ali-ali ilang matane ojo lali karo koncone nandu rajai ya ninggalengan ngono bae ya godelengan ngono bae ya godelengan ai irang-irang gampang-gampangan dongelang daparane dongelang daparane pura baya beropak-ropak dapur tangan datung di lumpur mau lupa tapi tak lupa tepak lepas sebentar di waktu tidur Tentu kali kantong sarapannya milik tenang naten nepowar baleran Rata janur kelatane wong barang kawe Nepe wong tenang ngenteni simpe wakul kayu capane mah wadah pangaran kapanane kaparane ketemu pada dewekan misu sekali kedua jerah panyone milih menang soten atine mah abalar baleran Eleng mangga eling Nemengkane bome alam Nemengkane bome alam Dharma wawayang anuai Tangkatanya pangawasa Ali-ali inah matane Acalangi karakonsone Nandur jahe ninggalangan Mudah baik kotalangan Irang-irang gambarane wong irang tapaarane tamar-lamar jaluk mata lamuwe uyah tepak jaluk mata lamuwe uyah jaluk pojok anak palula Rama-rama maning jaluk untuk jarum coklat jaluk untuk jarum coklat apa hajat pingin pojok sing rajin sholat irang-irang camparane sing irang sapa arane sing irang sapa barane Allah iya balung langka daging sing ditulung langka eling jambu alas jambone kuning wis lawas ketemu maning irang-irang camparane sing irang sapa arane ali ilang matane
aja lali karo kancane kata ganor latane mang latane wong parang gawe tepe wong kanangan teni tepe wong kanangan teni tepe dole lawa lampunya kembang ponyanting kerantangan kerantangan golek teteng maning bintang kembang rabeta nyuling ditanya wang rabeta nyaning ijo kodong rambutan duwe pojok kanggo rambutan ali-ali ilang matane aja